kolo medak kolo pati, demit lan wingit ojo podo sengit lan dulit. Getehku geteh biru sampai podo gawe sorone panggonku bakal tak obong peteranganmu. Condro mowo condro pati condro geni, pangucapku tatulan patine awakmu. Minangka sambeting carita pangebatan Sukalima. Pepak Ander Kurawa miwrah Pandhawa tuwin para sesepuh pinisepuh nayakaning praja negara Ngastina. Mustikaning para Pandhawa lan Kurawa Kresidurna ya Dahyang Kumbayana kang arsa ngawontenaken pendadaran siswa Sukalima. Samyo medali pong. Ayo enggal pengendika murid-murid wis padha ngumpul kabeh. Ule selalu gembel monyor-monyor umpet gantil buntutnya turu wak ketekur wak ketur wak ketekur. Boleh ya, halo Bandung, ibu kota Priangan. Ger, anak utro siswaku, Kurawa lan Pandhawa. Guruku. Anggonku, nganakake pandadaran
Seswo, oke, sing mirsani kejaba para raja uga para pinisepuh malahan akeh wartawan infotainment sing padha ngliput malah dari ini rombongan cagupil kada DKI juga rencananya nonton tapi disemprit KPU ora oleh sido nonton mulo angger ang kejobo angger kabeh anakku kabeh bab ilmu lan ayo Durna bab ilmu lan kawruh wis rampung saiki giliran aku arep jajal keprigalan perang tanding istilahe populer saiki uji coba praktek lapangan ger kakulo sadewa ngopo kowe miwiti perang tanding tak boleke musuh sing cocok ya ger nggih bapak sing hati-hati ya di murid Kurawa mbok mencoke sapa rada bahlul senengane petakilan lan eker-ekeran nggih citraksi opo kowe iki maju kene maju aja nggih maju nggih ben cetha opo kowe wani nggih musuh naklo lan sadewa matur nggih permadi kowe tak goleke pandeng nggih Angger Kartosuwiryo, salah Kartomarmo. Ger, Kartomarmo, kowe musuh karo Permadi Ger ya. Ayo podo diwiniti. Ger, mulai. Tambahin panis. Ikut. Ah, kendang. Eh, kangen siapa?
Dewa. Panjenengan iku ora kulino gelut, walau kowe iku aku ngerti seneng ngemil gorengan welut. Nah, mentila-mentila menika, kowe tak goleke wakil wae nggih ya, kowe ora perlu gelut. Brotosena, sing aku makili kowe. Nggih, enak nggih. Kurupati, Paduka. Mengsah kalian Brotosena nggih, nggih. Ora ontun apa. Suwi kira mbarep kakangku. Oh, Bob, it's all right.